Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Social Official channel yang siap menghibur Anda dimanapun Anda berada. Ini kalau lagi santai dulu. Pengen roti perabu. Apa lagi? Kenapa Bapak sering diundang Bang Bocil? Tahu? Iya, ceritanya gitu. Nggak tahu. Nggak tahu gimana ini. Dek, Dedek roti porak Bapak sering diundang Bang Bocil, Dek. Tahu? Ya gini itu. Nggak tahu ya dek ya. Tahu? Gak usah ngerti. Ya kan silsilahnya nggak tahu, yang tahu cuma dirimu. Jadi ngene bolong. Indonesia aku kan melu kerja karo Pak Lekku bolong. Sapu. Do apa di sebuah sekolahan. Jadi Pak Lekku itu dagang no kantin. Jadi apa jenenge? Dagang no kantin. Nah, setiap ono pembeli ki jare ki jenengku kok kaya wong wedok. Zia uhak ngono bolong. Jadi berhubung kayak susah apa jenenge angel nyebute ngono iki bolong. Jadi bocah-bocah sekolah ki Kayak kemarin nangis. ngundang-ngundang aku. Gitu loh. Ucil asal mulane ucil sik bolong. Ucil. Nah berhubung lekku kan jenenge kan Gova. Ya. Jadi aku ki yo anggapane ki adine lah. Gofar kecil. Nah, suwe kok bocah-bocah gawe singkatan. Yaiku singkatane Gocil. Gofar kecil ngono bolo. Jadi ikulah asal mulane, asal usule aku dipanggil Gocil, Bang Gocil. Jadi cah sekolah itu gampang nyebutake dengan nama itu Bang Gocil daripada jenengku asli. Soalnya rada susah. Terus ana sing meni jeneng iki awalan huruf iki apa jenenge? Ya cah wedok. Zia kan kayak cah wedok. Nah, maka dari itu bocah sekolah itu keterusan sampai iki. Nah, pada akhirnya sing weruh ya sing kenal, sing rak weruh ya misalnya tak kok namanya siapa Bang? Ya tak sebut ya Bang Gocil. Nama asli hanya pihak-pihak keluarga tok sing paham, sing ngerti. Jadi nak panggilan ini diundang Bang Gocil. Nah, dengan nama channel ini kok namanya Zo Asik Bang. Zo Asik itu ngene bolo. Kan do apa bio profilku kan ono apa di bio datane. Sakit tahu. Sakit dengan Zo Asik itu singkatan teko ZH itu teko jenengku Zia Ulhak. Sakit ya? Nah, ini kan official ya kan. Terus asliku anakku Arsa. Terus mamakne jenenge Syafaat. Jadi itulah aku gawe nama channel iki Zia Ulhak Official AS ngono. Lah anak sing panggilan jenengku ya boleh-boleh saja, ada yang manggil Ziaul, ada yang boleh manggil dengan sebutan
ya apa jenis bang bocil boleh, nggak ada yang melarang itu, selagi itu masih apa jenis yo apik lah, ibaratnya enggak jelek-jelek amat. Jadi ngono bolo ceritane. Ya asal mulane ngene bolo. Yo apa jenenge? Oh, asal mulane ki apa jenenge? Ala volunteer terus. Asal mulane aku disebut Bang Kocil ki aku durung entuk bojoku bolo. Jadi aku terus wis diundang Bang Kocil ki durung entuk bojoku. Iki sampe entuk bojoku ya juga bisa diundang Bang Kocil, sebagian orang yang sudah kenal lah. Tapi nak biar aku warga sih paling teko huruf depan. Maaf ya bola iki aku rada bindeng ya. Rada apa jenenge? Pilek. Merindang. Cari bojoku dan arep metu golek belanjanan kanggo masak. Ora iso. Adik, arep golek masakan, sayuran, lawuh. Kalau saya sampean roti ono kerupuk gendar ya. Ono kerupuk gendar. Coba Dek, kerupuk Dek. Mangan kerupuk sik ngono. Digawakno make teko kampung. Kerupuk gendar yaiku kerupuk puli. Jadi semua emang kerupuk gendar. Kerupuk gendar ini gawane teko sisa-sisa rego. Terus dicang dikai apa Dek? Anu Dek. Ngaran ragi. Enak sih. Wong gawe ngene iki kudune wong telaten. Nah iki apa musim-musim udan ora di apa jenenge ora dijemur iki rada alot. Gorengnya ra iso garing ngene iki, iso renyah. Ya wis ngono sik ya bolo. Sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.